Enteni ditinggal. Lu salah kesuwen kok. Ini mati kene kono tok kok. Kene kono ditinggal iku lho. Alah. Jangan. Telu, Mbak. Apa sing telu? Jangan lupa di apa? Subscribe. Kim channel. Kim channel. Kim sih. Iya. Ya aku mau janjian karo Kang Ipi ini jam nganu lho. Jam 3:30 mau baik kesuan kayak wes nyaprot. Wong nyaprot lah. Ya Allah, betul terus ngelumpuk terus. Kang. Ya piye. Sido ora? Tak gadem. Sido po. Aku ning kene lho jam 5 mang jojo. Apa-apa. Wah, kewaripan ya, Kang. Wesel aku we. Gogok ning kene dhewean ket mang. Kowe ket pacar berarti ning kene, Mang. Oh, mau aku. Maaf ya kok so. Ngap mampono. Iki jam pira iki lho sekentak-entak iki lho. Sing ngene lho gak ning kono lho. Ayo mangkat kok. Ya dadi sopir. Wah, ntar. Mangkelno wong. Aku ket jam 5. Janjian ngajak jam 4 e. Pak Ijo. Dimi aku. Ya saya lu kok so. Ayo. Kamu ae. Nah, Mas tak dono pemandangan baru wisata. Nah. Ya, wisata anyar, Cah. Wisata anyar apa? Iya. Iki terjadi setiap pagi sebelum Fajar menyingsing. Menyingsing, ya. Kau bayamu Fajar. Iki lho pemandangannya tak doi. Agresik iki. Di. Kiri. Kiri. Heeh. Terus iki pemandangan agresik iki. Antri apa, Kang? Kang, antri apa, Kang? Antri apa, Kang? Bae hujan. Iki agresik iki pemandangan iki. Pemandangan apa, Kang? Pemandangan nganu, Cah. Iya. Pemandangan apa iya? Cah. Lebih sambungne ya. Ya iki aku TW ning ndi, Kang? Apa UTW golek dandang? Mana lah Wirosari? Dandangnya bocor. Iya, aku pilih nama maskeran soalnya. Wes. Ya. Wes selesai. Iki jane ini iki. Mau ngajak lali dalane. Ora cetha jen Kang Ipin iki lho. Iya iki lek Kang ning ndi sane sing bener ning ndi dalane kok so. Lali aku. Malali lho terus ki dandangmu piye? Yo piye dicipok ya? Iki teko Iki nandi iki. pasar anu. Pasar Songo Telu. Pasar di? Pasar Songo Telu. Trowolo. So. Aku saeling ngono. Trowolo. Gue nanti. Lali aku yo, Mas. Lali aku. Aku lali. Lah ngene terus mau kon piye ngene iki? Lah nek Google Map ngono. Ndi ora ono Sherlock-e. Mang tak goleki dhewe. Murah duwe Sherlock kok. Aduh, dah dalane nemen mbok. Sik leren sik bokongku panas. Bokongmu panas? Ora ngerti yo. Dalan kok ngarep Pandenge SMA Tegal. Ya nyapo. Nanti tekan Jagong, jempale koyo ladon diwalik. Ayo. Ono dalan nek jempale iki Mas. Terus teko Pacing, Jagong. Ya Allah ya Rob, mbok ya sing bersangkutan ngono dan dibangun, Pak. Ya pemerintah sing bersangkutan yang dibangun. Iku saake nek emergency, ya apa? Emergency Sing ndang gagenan ngono ku lho. Apa jenenge? Wis koma. Terus dalane kok ngono jempale teko ratan apa ora dadi titik tok. Mati. Tenan lho, Pak. Pak, iku nek sing kecelakaan besok nang akhirat dikisap iku sing bertanggung jawab. Iki drama apa gramyang? Ya loro-lorone lho, ngaku lho sing waras iku lho, sing waras iki lho Pak. Bokongku pedes. Jalan koyo ngono lho. Jalan iso ngene lho, miring ngene lho. Miring. Ya.
Iku sing mau waras sing koyo ngene lha nek sing loro koyo apa jal. Ngono tek apa yang nglairno wis pecah ketuban 8. Wis nang dieling-eling dalane kok ndang cukup dandang. Sing kalau ngenteni Adela lewat iki lho. Ndi? Ya mang mau bareng Adela ya. Heeh, iko. Bareng nganu kru mobil Adela. Apa tanggapan ning ndi, Kang? Heeh, Kang Adela apa ning ndi? Adela ngentutno aku. Iya. Heeh. Iki Adela lho. Iki kru Adela. Oh, Adela, Cah. Kru Adela, Cah. Weh, Jan, Adela. Oke. Diklakson kowe, Kang. Tak enek-enek no. Kang sampe sedeng Adela, seneng aku, Cah. Mane musikku ning nganu Adela tok. Aku suwe. Lesu. Iya. Sarapan sih, Kang. Iya golek sarapan ning ndi iki, Cah? Lho, direpe sarapan. Lho, warung kok iso. Warung iki lho. Bisa Warung. sarapan ora kok. Engko sik ale golek dalan. Sarapan sik. Sarapan sih. Iya. Gendang. Kita sing ngapain ning anak perut dadi mangan kilen warunge Mbak Dian. Warung Mbak Dian. Ya, Heeh. kesuah. Ayo gendang pesen, aku peseno. Tuh. Bakal iki bakal. Oh, ini jero iki apa? Oh, sarapan. Sarapan. Oh iki, Kang. Ini pesen apa? Tempe. Betul aku. Biasanya tempe rek pecel. Iya pecel mesti. Pecel tempe. Kurang mateng lho, kurang mateng. Oh, mateng. Wes. Wes mateng dul. Aja dikekiri diantem sotel kayak ngono. Ayo sih Wes. karo enten. Kok njel kopi sih. Kopi. Gak doyan ya. Itu jangan mosok Aku kan gak doyan kopi. gue mending susu anget. Mau gak doyan. Langgon kundi. Lor kundi. Kowe gak tak tukokno kowe rono kowe. Keuangan dewe. Gak tak tukokno kowe, gak tak tukokno kowe. Kowe rono golek dhewe kowe. Jan. Gak tak tukokno kowe. Nah. Wis marek ya. Wes. Jenis kowe ya. So. Lha engko karo dalane iki lagi kepethuk. Oh, Iko lho sing ngarep iko lho. ngajak tuku kok. Ngajak jiku ganteng lali dalane nek ora kowe ana pegang. Musukne wong lali kok. Wes. Wong lali gak iling. Iki wis teko nggone. Tonggone tekonggone buka purung ya ini. Wes. Ngono. Lho ning gone lho ning anune ku lho, ning apa jenenge ku lho. Tulisane Google Map lho jam 8 bukae. Lah warungmu yang bukanya jam 8 kok. Iya. Ora jam 11 aku. Kalau wis ngarep dulu enggak sampai tekan nih kalau. Nek gawan aja wong ora ketok koyo nah ngene lantang nek nyotengi. Tanganmu mondek kok. Goyang-goyang kowe nek nyoteng kok. So, Nah, iki wis. nah iki apa wis iki tokone. Iya. Iki to tokone to. Wes. Yo. Wis tekan gon. Gendang. Mudun, semudun ra. Motor dhuwur ngono. Wis. Iki parkiran kene mosok. Parkir kono lho, jero kono. Ono jurang. Ini parkiran ambane ngono rek. Endi? Kono lho jojo. Weh. Lah iya. Wah, ambane ngono iso takok. Nah, lah. Iki jenenge Toko Barokah. Toko Barokah. Heeh. Kono Trowolu, bawan netane pasar Trowolu jebule menggok rene. Aku lali dalane karo. Ilmu coba to, Kang. Nah. Cepane tak nyoplo ilmu aku. So. Masa mau video to aku to. Sopo sing medho kok? Lha aku medho iki ngene kok. Oh. Beda ganti cipo tak videono iki dadi kameramenmu iki. Bayaran ki kok. Iya, mesti kita bungkusane sik engko sik lho. Iya to. Sakit tokno, sakit. Kan rusak barang to, Kang. Nggih. Raine kula pancen ngenten, Bu. Jotok rusak barangnya. Pengen ngarit to piye? Ngene itu baru rusak. Diwangsulke. Niki damelan as.
Kenapa? Mriki Mas Wirul kan enten dagangan juga lah rumah Oh. makane sing tukang masak mantuk. Dadi ngate adol ayam Mbak Sido niki. Hmm. Niki kangge kalih jinten tok Nggih. surat dodol. Niki malah damelan ki ya Mbak Mas mate. Nggih lho. Dipesen ke kados niki. Terus Terus lah nek timbangan niki ngamu yang desa ngamu Mbak. Niki 35. 34 35 nggih. Apa Sami kali dik ukurane? wingi. Nggih. oh sami berarti ya. Ukurane, Kang. Gak kilometer. Kilometer. Iya ukurane. Iku dandang kan ning gerobake kan ukurannya dhewe-dhewe dul. Ya ki ndang kok. Pas iki 35, 34 sedeng ning lodon, 35 pas ning gerobakku. Ora mok tekono sing 45. Panjangnya ngeten Mas. Mboten niki nih lho nggih, amin ukuran 35. Dan 4. Oh, kalau mang melok kalau cacah kalau. Oh iya, odong-odong, Kang. Ingin toko barokah ya. Ya. Sampai do golek dandang mrene no. Kita desak ini. Remang sakar mau ge ngaret re, Kang. Lah mau pacak babi ngene nek pengen ngarit iku lho. Lah gosek kok. Lah ngarit kene trawo no, jojo. So. Lah remang saku nggawa sak arep ngaret iki to. Kon gak nggawa sak. Wah, ambine bocah iki. Wah kok lo gadai kok so ngene ngajak Iya. mangat pajar. Lah jigene wong aku lali dalane ku piye rek? Alah. Wis lali dalane yo. Untuk kalau mang begembengan ranggena. Wis wareg yo ngoceh saiki. Iki lho aku apa sik cah. Op sik aku wangi ngede iki lho. Yes. Op sik. Yo kok so. Ngaret apa, Kang? Ibu rek, Bu. Lah sing ngewangi tamasya Apa tamasya yo apa ngerti ra? jalan-jalan TK. Jalan-jalan tamasya. Nun anune meleh nggih. Rapiah meleh nggih. Nggih. Mang tak anune kula ki Mbak. Mang jenengan ndang ngurusi sanese. Alah. Ngaret apa, Kang? Ngarit iku. Ket mang mulo ngurat ngarit ae. Andane tuku dandang kok. Tak dekene sisan sesuk lho. Ning kene ono bantal guling bareng lho. Bantal guling Bantal ono. guling. Kok ngene ono. Lengkap ning kene. Komplit ya. Komplit. Jan ono kasur bareng. Nggo mobil ono tuku barang deng orang nggo mobil. Mobil legend ya. Kono sing furnitur kono kok. Yo ono furnitur bareng. Iya kono furnitur ono Ono lemari. lemari bareng. Terus elektronik. Lha iki kaca bareng Kang apik, Kang. Weh. Iso gawe cangklongan apa ora? Iya, Mas. Ini Ya model piye apik? koyo tas ngono lho, ngene. Ya iso tenan apa ora? Gak iso ke pateni sa. Pateni sere. Makasih. Matur suwun, Bu. Nggih, kayak macam apa Kang kura-kura ninja? Kurir aku ndak. Heeh. Kurir pocing. Wes iki Wis. mulai. Mulih ya mulih to kok to. Nggih, Oh, terima Bu. kasih. Kula nggih matur suwun, Bu. Nggih. Ora usah biayaan. Kenyetir, tak gendonge. Moh gak iso aku moh. Montorom dhuwur kok. Nggih, Mbak. Sapa mau ndanen aku? Lah guyu salah kok. Wes Saya ayo ah. nang setir. Wah, ayo moh. Gendong apa gitu. Gendong tuyul kaki. Wes ayo. Gendong apa? Gedong Gendong tuyul weh. yo. Gedong hukuman mati. Kan lapo gitu, ku cendol. Wong dhuwur-dhuwuran niku lho. Wong kon kenteni ditinggal. Lu salah kesuwen kok oleh. Ya mati ning kono tok kok. Kene kono ditinggal iku lho. Alah. Jangan.
Telu, Mbak. Apa sing telu? Cendol priangan iki lho, kan bentuk ngorong lho ning kene cendol priangan. Iki posisi ning ndi iki? Siapa? Wes tak jawab. Siapa? Yo. Jan. Lah iki nek tekan warungmu ning ndi? Wes sesuk tak antem helm lho. So, Kok saso. iki disilang barang ya apa, Kang? Iku jenenge wis entek gak enak wis ah. Gowalak ndek, sampe tak tinggal ngono kuwi senengane. Mau tinggal kok mlaku. Suwe-suwe Ora ngerti nggo beban hidup semene age we. ban hidup apa salahmu dhewe omprengmu bocor dendangmu. So. Ini arep tuku cendol, Cah. Gek ndang ning kene ya. Kata-katane Kang, kata-kata, Kang. kata. Ya, nah. Jeneng dodol diwadahi dandang. Wis, Cang. Cakep. Nek ngorong ngombe cendol priangan. Wes, Mbak. Oh, Loh, salah. wis dadi lho Gege kok. Ayo. Kowe kakek ngomong. Oh, 10. Wah, alhamdulillah. Wah, keren. Piro, Mbak? Bayar. Aku bojoku re. Aku siji, Mbak, tambah siji, Mbak. Wes telu nok jodoh. Dan api. Enggak ngono. Wes. Wes. Apa, Mbak? Rasa enggak tekno caheku. Yo, makasih. Endang mulai. Lali. Lihat cendol. Lali aku. Endang mulai. Oke, dah. Terang. Setir kok gini, Kang. Gak giyo aku motor dhuwur. Mangane tumbuh itu ke atas, yo ke samping. Ayo. Wes ah, pemulai sah, oke? Nah, iki lho, wis ngamuk-ngamuk kok nge. Ya. Jan. Wajah wis mengkerucut. Mobilnya sapa iki? Paketan. Mobilnya Kang mancing. Oh, mancing. Yo. Iki tulisanmu rumok pasang iki apa ora di demo wong kowe nggo warung. Iki tak pasange saya udah nyalano wis to, Mas. Wes ah. Kang Ipin kaya mau tuku apa dandang rumangsamu. Iki cara awakmu ketesuk gak Mas aku gak ngarah Mas aku. Ngono. Wis ngenteni kesuwen. Lah kowe lho lali dalane. Lha sing nyetir sapa? Lho mepe sapa? Aku. Lah iya iso mblasak tekan pasar lah apa meng. Wong dalane wis koyo entut. Lah. Gendang dilebokno. Cuma kok kura-kura ninja ngono kuwi yo. Wes ah, iki warunge masuk apa libur Kang? Libur. Bakule tuku dandang lho. Bedandang kok. Ya ini lagi mulai. Ndang dipasang banere. Wangi ah. Nah, aku video kok. Boleh sapa iku? Nah, wes sampai masang banner cah. Yo, wes yo. Cukup sekian dari kami yo. Jangan lupa di apa? Subscribe. Kim Kim channel. Kim Cini. Kim Kim Visi. Iya.